jam pira ya? Jam 5. Turulah mau begadang mau bengi kok. Loh, bocah nom sedek kala turu gemblung ya kampus. Ampun berising Hima, kabarmu mitos. Ya wis, nek ora ngandel karo wong tua. Setak. Ding. Ih. Gimana apa ya? Gue, bocah diomongi wong tua ora manut. Ya kayak gue. Ya ayo ngojek mau mandukun. Setek. Ayo ditambani ada yang baik. Setek. Ayo kok. Bocah kok. Ayo kok. Ayo kok. Ayo cepetan ditambani komen cepet mari. Kan njek kok kan. Cepetan. Ayo cepetan urusan. Pola baik yuk. Kula nuwun. Sinten? Merbet mawon. Bong. Anak apa sih mengenai? Sekian nek nyong sering turu sedek kala ya kayak iki ya. Asia. Yang tambahin nih. Setek. Kawasan nih, Bok. Wis. Rokok karo kafe, Mbok. Ya, saya tambahin nih. Iya. Asia. Ii. Ya, saya tambahin nih. Ada mbak dukun sedang ngobatin pasiennya. Sambil komat kami tebulu tebah dukun baca mantra dengan segelas air putih lalu pasien disembuh. Gue wis mari ditakoni sih. Mun, disadar dulu. Nyumputmu turu kok. Ulane diomongi wong tua kowe sing manut aja bangal. Oh iya, ngapura ya, Mak? Iya. Mau kena gue. Ya kesun ya, Mak. Iya, Oke, iya. Serangannya ya. Sun ya. Ya, daripada. Ayo balik. Halah.